ngelakuaken sapa lagi yujri tegese ngelakuaken sapa lagi lakum ngelakuaken lakum krono sira kabeh alfulka ing pira-pira prau as-suhuna tegese pira-pira prau. Jadi fulka ditafsiri as-sufun. Niki isyarah kalau al-fulka temriki yani jamak. Mereka ini fulkun niku mufrati ya fulkun, jamaknya juga fulkun. Jadi mufrati ya fulkun, jamaknya juga fulkun. Fil bahri dilakono ing dalam segoro lita betahu supaya nuprih sapa sira kabeh tatlubu degese nuprih sira kabeh min fadlihi saking rezekine Allah Ta'ala. Fadl yani rezeki. Ta'ala halimuhu luhur sapa Allah Ta'ala bitijarati kelawan tijaroh yakni dagang. Innahu setuhune Gusti Allah Ta'ala kana iku ono sapa Allah Ta'ala bikum kelawan sira kabeh rahiman iku zat sing welas. Fi taskhiriha ing dalem ngelakuaken utawa ngelulutaken ngelakuaken al-fulak dilulutaken laku maring sira kabeh. Maksudipun ngeten nggih. Jadi niki ayat nyebutaken ting pinten-pinten kenikmatane Gusti Allah Ta'ala tinggine Bani Adam, tinggine jenengan sedoyo. Kenikmatane Allah mboten saged diitung. Kenikmatan sangat kadhae ingkang antawisipun inggih punika kenikmatan niki kangge muasalah jenengan saged dugi pundi-pundi, diangkut kalih kendaraan, diangkut kalih perahu. Gusti Allah nyiapaken kangge jenengan perahu nggih, mobil binisbat ing sak mangke, pesawat. Niki sedaya kenikmatan ingkang saageng-agenge. Lan niki disebut-sebut kali Allah dalam rangka nyebutno pinten-pinten kenikmatan sing kudu dipun syukuri. Dadi jenengan lunga mriko diangkut kendaraan, saged dugi luar negeri lewat kapal laut, lewat pesawat, niki kenikmatan sedaya. Seandainya Gusti Allah mboten nyiapaken kendaraan-kendaraan atau kados perahu lan lintune, jenengan gadah hajat teng luar negeri terus ya opo, masyakote ya nopo. Tapi alhamdulillah sedaya digambelaken kali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nambah mestine jane jarak sing sangat tebih saged dipun tempuh dengan beberapa jam begitu saja, dan saged digawe pekeling-pekeling malih kalih nikmat Isra Mi'raj ingkang pun pernah dipun tampi kalih Kanjeng Nabi sing wekdal niku tiang-tiang kafir sami ingkar. Mosok perjalanan sak monten tebiye saged ditempuh dengan waktu secepat itu. Tapi ketika jenengan sak mangke semerap macam-macam ngeten iki kendaraan lan alat-alat si modern, jenengan mungkin mboten badhe gawok meneh. Tapi sedaya mboten ngilangi ting keajaiban dan keayatan-keayatan ingkang sampun lewat. Jadi intine Allah Ta'ala nyiapaken kangge jenengan sedaya al-fulk, rabbukumul ladzi yuzji lakumul fulka. Jenengan nak mikir perahu sak mboten agenge, kapal laut keng wesi sak monten antepe, ngemot pinten muatan pinten ton, tapi kali Allah mboten dikermakan. Padahal kuting atas nopo
banyu, pesawat teng awang-awang, masya Allah. Nek tak buatkan bikudratillah wa biirajatillah, buatkan mungkin sakit. Karena kita niki kantun nyukuri. Kalau kita pun ngertes, nak niki termasuk kenikmatan lan ketah kita syukuri, mesti ini kita kudu ngerti juga ngelakoni taat lan ibadah ketika menikmati kendaraan-kendaraan niku. Ketika jenengan numpak pesawat, ampun supe solate, ampun supe ibadai. Kerenten solat lan ibadah termasuk nyukuri teng kenikmatan niki. Kadang-kadang semuskilah niku jenengan haji atau umroh teng dhuwur pesawat supe solate. Ya paling tidak walaupun solat harus diulangi lagi, ya, cara ulama fikih. Kerenten solat teng pesawat badan tetapi syarat cara ulama fikih. Tapi kan kudu sholat lihormatil waktu. Jadi kalau jenengan pas manjing waktu dalam keadaan sadar, dalam keadaan boten tilem, niki jenengan tetap wajib sholat. Walaupun jenengan nanti wajib qadha. Kenapa kok wajib qadha? Mergane as-sholat min syuruti as-sholat niki kudu tenggene bumi atau teng atas perkara sing ittisal bil ard atau perkara sing sambung tenggene bumi. Hadza pesawat mboten termasuk muttasil bil arad, tapi teng awang-awang. Mulane cara kaidah ulama Syafi'iyah niki salat sing dilakoni teng kene pesawat tetap wajib dikodoi. Dadi jenengan setelah mudun nggih niku mungkin sak sempate maksud kula mboten kudu fauron, niki kudu qadha maksud kula begitu. Tapi tetap kudu diilingi lan kudu dijogo. Kerana jenengan saya numpak niki kanthi selamat, itu nikmat sayang Allah. Kita syukuri begitu. Lagi wau kula aturaken, kadang sing muskilah kita duwe niatan sae haji atau umrah, tapi salate ngedar, ini musibah. Kerana hakikate as-salat niki juga wajib. Mboten ngalahno kewajibane kali kewajibane haji atau umrah. Kadang-kadang haji ini sunat, umrah ini sunat. Tapi sholat niki justru lebih maklum wajib. Ada derajatnya lebih dhuwur daripada napa sunat. Mulane setunggal niki ampun ngantos dilalekaken. Mulane salah setunggalipun perkara sing wajib dipelajari ketika badhe haji atau umroh inggih punika masalah kaifiatus shalah. Qasran wa jam'an, kaifiyah piye sing bener ya apa begitu. Jadi intine salah setunggalipun kenikmatan yang luar biasa inggih punika niki. Perahu dipun siapno kali Allah ngangkut-ngangkut barang jenengan. Jenengan betul dagangan teng luar negeri. Mulane te mriki didhawuhaken litabtahu min fadlih. Jadi Gusti Allah taala nglulutaken sampai apa perahu kangge sampeyan litabtahu min fadlih supaya awakmu golek rezekine Allah. Dan iki berarti isyarah kalau wong urip golek rezeki niku mboten apa-apa. Jenengan mergawe nekak no dagangan keng bunti-bunti keng luar negeri nampak butuh kapal laut nampak niki mboten napa-napa. Sapa sing ngelarang? Nggih, hukum tijarah mun ma'ruf nambah wonten kitab ingkang jelasaken keutamaane usaha. Nggih menika kitab Al-Barakah fi Fadli Sa'i wal Harakah karanganipun Syekh Al-Hubaisy rahimahullahu taala. Niki kitab jelasaken keutamaane usaha. Mulane para sahabat Kanjeng Nabi radhiyallahu taala anhum wonten ingkang usaha dagangan nggih tijarah dagang, wonten ingkang usahane pertanian, wonten ingkang memang wonten sing boten merdamel kados ahli sufa tapi selalu melu jihad thalabul ilmi sareng Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi intine merdamel nyambut gawe nipun sak wajare, bahkan wonten dawuh talabul halal faridatun ba'da faridah au kama qol. Jadi golek perkara atau rezeki sing halal itu suatu kewajiban, mboten kena dipun tinggalaken bagi tiyang ingkang gadah tanggung jawab ingkang wajib kados bojo kados anak ingkang wajib dipun nafakoi. Lan litabtahu min fadli, lan ulama-ulama kathah ingkang jelasaken ikhtiar-ikhtiarat ben ya apa carane ben golekkan apa istilah rezeki ingkang halal kersane gambel kersane niki dipun terangaken kalih para ulama. Litabtahu min fadlih,
sampai tengini surat niko alam nasyrah nggih ngoten. Jadi fa idza faruda fansub wa ila rabbika farghab. Jadi nak ngoten mboten napa-napa tiyang talabul maisyah. Ane kalau kita ningali sejarah para ulama kados Al Imam Abu Hanifah rahimallahu taala panjenenganipun gadah toko Abdul Kain begitu, Al Imam Al Junaid juga gadah toko, sahabat kanjeng Nabi nggih ngoten, sebagian ulama kita, sebagian para saja nggih ngoten gadah usaha, satian sarung, kadang satian minyak ila akhirhi. Al muhim inggih punika usaha, masalah al-husul, masalah hasil kita pasrahkan dumateng Allah Subhanahu wa taala. Thumma ba'da dzalik al-ulama ikhtilaf, usaha napa sing paling afdal, napa ziraah, napa nanem, napa pertanian, napa tijarah, niki ulama khilaf wonten ingkang ngendikaken sing paling afdal inggih punika tijarah. Kerantan kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam saat direngi diangkat dadi Nabi, usahane kanjeng Nabi inggih menika dagang. Jalakaken dagangane Sayyidah Khadijah Al-Kubra radhiyallahu taala anha. Wonten sing sanjang ingkang paling utama inggih menika tani. Mergane tani niku tawakal luar biasa terus. Nanem-nanem tek wallahu alam setelah niki hasil apa mboten. Manuk teko apa banyu kakehan apa ya apa wallahu alam kita pasrahno kali Allah. Kadang kita tandur jagung disebiar bledek teko udan teko wis kerem mati kabeh mon, tapi kok sambat masyaallah, berarti tawakale kurang kuat niki. Jangan ngersa, jangan kurang ridho kali bima qadallahu wa qaddarah. Mesti ini tek hasil enggak wallahu alam, gak hasil mati kabeh wis gak usah cerita nggih, sing dicerani padha yang dialami sama. Dan pasaran nating Allah, mulai sebagian ulama ketika akan ziraah lebih afdol kerana pasaran kuat. Memang tiang tani nak jaringan pikir, masya Allah, nge, kadang kita pas-pasan cupi jaringan pikir obat begitu kadang nge, lagi biaya tandur ini ki obat kata sing elek notoyo saya ki jaluk duit kabeh biaya niki kabeh durung zakate nampak sering tiang tanggle tenggulo. Pertanyaannya sami-sami, jane opo sih? Kok saniki wonten biaya ngilekno toyo niku saged ngurangi kadar zakat napa mboten? Niku sing takok mboten setunggal kali, napa niku padha karo banyu ingkang dipun dugekaken ngangge napa alat ingkang butuh no biaya, napa padha karo udan niki. Masyaallah, niku dipun terangaken tengene hasiae Syekh Mahfud Termas, biaya sing kaya ngoten niku mboten mengaruhi tengene zakat. Dadi zakate tetep 10%. Mboten mengaruhi, mboten kena awal jenengan nggih. Insyaallah nek jenengan rido mungkin kali Allah taala dipun gentos langkung kathah. Al muhim zakat, supaya apa iku ketentuane Allah Subhanahu wa taala. Mbah obat mbah iki sing apa wis pokoke zakat mawon. Lita bitahu min fadlihi. Fadl temen iki sing dimaksud rezeki. Jadi rezeki ditakbirakan dengan arti fadl. Fadl sering dimaknani anugerah. Jadi iki nyoto karo rezeki niku anugerah sange Allah Subhanahu wa taala. Lan sing tentokno rezeki niku Allah Subhanahu wa taala. Sebagian tiyang rezeki ini dijembarno kali Allah, sebagian dirupono kali Allah. Kita cuman usaha tok, al muqaddir wal qadi wal muayyin huwa Allah Subhanahu wa taala. Innahu kana bikum rahima. Lah delok niki hubungannya kali Dawyuzji tadi. Jadi Gusti Allah ngelakokno safinah, ngelakokno perahu tenggene laut niki keranten Gusti Allah welas kali jenengan. Kalau mboten welas jenengan damel perahu dikerungkepno kabeh nggih. Wong jenenge ombak kadang koyo ngoten. Cara jenengan mboten diwelasi kali Allah ya apa carane golek iwak wong puger niki. Masya Allah, golek iwak dugi pundi liwat perahu, liwat kapal. Tapi kali Allah Ta'ala diwelasi, kali Allah Ta'ala subhanallah. Saya ingatkan, innahu kana bikum rahimah. Walaupun ini Gusti Allah niki welas, lanjutkan ini kenikmatan. Jenengan nak patus ulam teng laut, aja sampai lali sholati. Aja lali teng zikir dumateng Allah Subhanahu wa taala eling nak niku kabeh keranten rahmat min rahmatillah sing diparingno teng panjenengan innahu kana bikum rahima. Mosok Gusti Allah wis welas, wis bareng nikmat tapi mboten jenengan imbali kali kesyukuran, tapi imbali kali kekufuran kan nggih lucu.
mangkin kuatos kare sing disebut sause ayat niki. Lah niki mulane innahu kana bikum rahima. Walase Allah taala luar biasa. Sing ngraosaken boten cuman tiang ingkang mukmin, tiang kafir juga ngraosaken, cuman yang paling dekat kali rahmati Allah inggih menika inna rahmatallahi qaribum minal muhsinin. Qala wa idza massakum lanalikani. Wa idza massakum lanalikani gepok yakni mekenani ing sira kabeh. Ad-durru apa kemlaratan asyiddatu tegese rekoso. Sangsoro fil bahri ing dalem laut. Napa syiddah niku? Khaufal gharaqi krono, ay min khaufil gharaqi. Krono wedi kerem. Dolla, dolla ay ghoba. Dolla mongko ilang, yakni gambar ini ilang niku wis gak kepikiran blas, nak pikiran niki. Dadi lunga kabeh ilang. Ay ghoba tegese ilang. Angkum sanging sira kabeh sapa man wong tad'una ingkang nyembah sapa sira kabeh ingkang nyembah sapa sira kabeh ing man dadi man tad'una ay ta'buduna illa iyyahu minal alihati nggih minal alihati ay hobati seilang angkum sanging sira kabeh sapa man wong wa idza massakumud durru fil bahri dalla sapa man wong tad'una kang nyembah sira kabeh ing man ta'buduna tegese nyembah sira kabeh ing man minal alihati saking pira-pira alihah perkara sing disembah yaiku brahala niki ambake wong kafir fala tad'unahu mongko ora nyembah sira kabeh fala tad'unahu illa iya. Jadi akhirnya sing diilingi cuman sinten Gusti Allah taala. Dalla man tad'una minal alihati fala tad'unahu mangkoran dungo sira kabeh ing man illa iyahu angin Allah taala. Fa innakum mangko sedune sira kabeh iku tad'unahu nyembah sira dungo sira kabeh ing Allah. Wahdahu hale suwicine Allah taala. Li'annakum krono setuhune sira kabeh iku fi syiddatin iku tetep ing dalem rekoso sangsara la yakshifuha kang ora ngilangaken ing syiddah illa huwa angin sapa Allah taala illa huwa angin sapa Allah taala ngeten nggih. Bismillah. Niki nyebutaken tenggine napa istilah kekufurane tiang-tiang kafir niku. Nggih. Tiang niku kalih Allah Subhanahu wa taala kados sedaya mun diparingi fitrah ingkang fitrah niki jane mulai awal mun salimah. Fitrah niki mun selamat mun sahih. Sedaya niki teng manah niki gadah keyakinan anane Gusti Allah. Begitu. Lha niki wonten dawuh kullu mauludin yuladu alal fitrah. Kuwabe bocah sing dilahirno niku netepi teng fitrah. Ana sing nafsiri fitrah niku millah, millatul Islam, agama Islam. Ngantos tinggine alamudzar ketika tiang sedaya ditangkleti kalih Allah Subhanahu wa taala alastu bi rabbikum aku iki apa pangeranmu jawabane bala kalu bala nggih jenengan pangeran kula jadi kabeh niki Bani Adam pun pernah ikrar pun pernah ngakoni nak sing pangeran cuman sinten Gusti Allah taala tok ngoten pun dan iki terbukti lagi ketika tiang niku ngalami kesangsaraan. Ngalami kesangsaraan. Niki mungkin sing diundang-undang lan sing disembah-sembah lan sing disuwuni selamat niki cuman Allah taala tok. Lha iki kados sing disebut ing ayat.
Jadi ketika sampean lagi ngalami sangsara, misale wedi kerem, niku kuwabe braholo opo wae lan opo sing mbok sembah ilang dari atimu kabeh. Ilang kok pikiranmu kabeh, gak ono sing mbok ilingi kecuali Allah Taala tok. Niki dawuh Allah Taala. Kecuali Allah Taala tok. Jadi ngantos wong-wong kafir ketika upami kena musibah teng laut gitu, niki bengok-bengok mboten kok teng salib, mboten teng sinten. Mboten teng watune sing bendira disembah, mboten pasti jaluk tulung teng zat sing mampu nyelametaken inggih menika sinten? Gusti Allah. Pernah terjadi Imam Abu Hanifah rahimahullahu taala niki munadzarah kalih setunggalipun tiang, tiang Majusi napa pokoke tiang mboten Islam. Niku Imam Abu Hanifah tanglet mekaten. Upama awakmu numpak perahu, perahu niki kerem, iki carane apa usahamu pertama sing mbok lakoni? Nggih kula golek niki kayu-kayune perahu, mbok ban-ban sing nok perahu mbok apa kok tak saut tak gawe nglangi begitu. Ya apa carane aku ben selamat? Jadi Imam Abu Hanifah, lah saiki nak gak ono kabeh. Kayu wis gak ono, ban misale wis gak ono, apa-apa gak ono, wis karek kowe tok. Kape apa? Undang-undang zat sing iso nyelametno aku. Sopo iku? Jadi Imam Abu Hanifah, ngerti kowe? Ya ora ono neh kecuali ku Allah sing tak sembah. Ngoten. Jadi tibake niki ora kok ngundang-undang braholone atau sopo, tapi ngundang-undang zat sing iso nyelametno aku. Cuman ki ambake mboten ngerti sopo iku. Akhire dipun sanjangi kali Imam Abu Hanifah, iku mono Gusti Allah Subhanahu wa taala. Niki kados ceritane juga dialami kali Ikrimah bin Abi Jahal. Ikrimah bin Abi Jahal niki kan kafir, maklum anak Abi Jahal waktu niku tuh saya kafir. Kiamba ini ki badhe teng Habasyah nopo-nopo. Jadi akhirnya coba teng tengahane perahu niki teng laut, tengahe laut pas numpak perahu niki ora karu-karuan ombak niki. Akhirnya tiang-tiang sami sanjang. Kaono wis sing iso istilahnya nyelametno kecuali Gusti Allah kambele ngoten. Akhirnya jari Ikrimah, nah ora ana sing iso nyelametno teng laut kecuali Allah. Ndekne sumpah-sumpah bahwa engkok nalikane selamat sampai to daratan habis nyembah teng Gusti Allah sampai masuk napa is Islam. Akhirnya saestu terus ki mbak ini paringi selamat, terus ki mbak e marani Kanjeng Nabi gelem masuk Islam niku. Lah kaya ngoten niku niku sing dialami kalih tiang-tiang kafir. Jadi tetap teng atine tiang-tiang niku hatta mboten muslim niki tetap mawon teng atine iki wonten pengikraran begitu teng anane Allah Subhanahu wa taala. Lha iki jupih ndelan angen-angen dulla man tad'una illa iya. Wis mboten wonten sing diilingi kecuali Allah Subhanahu wa taala, ngoten. Fa innakum tad'unahu wahdahu li'annakum fi shiddatin la yakshifuha illa huwa. Padahal ini kiambak iya wis ngalami ngertos saat ini. Ngertos nyoto nak kaya braholo lintune orang ngira iso nyelametaken, mboten ngira iso ngilangno kerupekan niku. Mulane tetep kaya napa bali saiki ndungane teng Allah taala. Lah nggih saniki ngeten. Kalau memang kenyataannya seperti itu. Napa ketika pas waktu enak mboten waktu rekoso gak gelem nyembah teng Allah. Tapi geleme ketika kepepet kan nggih lucu. Nah Ikrimah kan batin terus teng ati. Ketika wonten kanca-kancane ngomong ngoten teng atine ki mbake batin. Nah saniki sing ora iso sing nyafaati kecuali Allah, sing nulung kecuali Allah teng laut, teng ngene daratan juga begitu. Terus ndekne gampile nazar setengah kapan kok iki aku selamat, aku langsung ape marani Muhammad, tanganku tak deleh tangane Muhammad, fa la ajidannahu raufur rahima, aku ape masuk Islam. Itu jarane Ikrimah. Padahal Ikrimah niki anaknya Abi Jahal, lan Ikrimah niki salah setunggalipun tiyang sing wis pernah darai dipun halalno kalih Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, tapi akhirnya terus masuk Islam niku. Lan niki berarti ya tahakkuk dungane Kanjeng Nabi, diijabahi dungane Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi itu kan pernah nggih dipun parani kalih Malakul Jibal, malaikat sing dipasrai gunung, ditawari kalau kerso gunung niki badhe diberkno kalih tiang-tiang kafir. Tapi Kanjeng Nabi mboten kerso, Kanjeng Nabi harapane ya pokoke Gusti Allah ngedalaken sanging salah siji ni tiang kafir, tiang sing gelem ibadah lan nyembah teng Allah Subhanahu wa taala. Kosa estu.
Terus kadah anak yang wong kafir sing masuk Islam kaya anak Abi Jahal, kaya anak Abdullah bin Ubay bin Salul, jenenge Abdullah pisan, lantas eh kadah lintune. Jadi Kanjeng Nabi itu dalam dakwahe mboten nate putus asa. Mboten kenek bapake, semoga-moga anake kenek begitu lho nggih. Niki sing perlu kita tiru nggih, sifat rahmah, sifat raufah sing perlu kita kedepankan. Upama bapake mboten hasil, ya let nanti kapan-kapan anake hasil. Anak ibu terhasil, sapa ngerti putune sing hasil begitu. Dongakno mawon. Qala falamma najakum. Mongko semangsane nyelametaken sapa Allah ing sira kabeh. Minal gharaqi sangking kerem wa ausalakum lan nekaaken sapa Allah ing sira kabeh. Ilal barri maring daratan. A'radtum mongko mingu sapa sira kabeh. Ani tauhidi sanggeng nyuwici akan Allah Ta'ala. Wa kana lan ono sobo al insanu manuso kafuran iku wong sing akeh uli ngufuri. Jahudan tegese wong sing akeh uli ngangasi lin ni'ami maring piro-piro nikmat Allah. Jadi ini falamma najakum ilal barri a'ratum wa kana al insanu kafura. Jadi nak teng tengah laut, okay? Keadaan pun koyok ngoten, keadaan yang pun badi kerem, eling teng Gusti Allah, dungo teng Gusti Allah, jaluk selamat. Tapi barang diselamat no kalih Gusti Allah Ta'ala, nyampe dugi daratan, kiamba eora gelem nyuwicik no menyang Allah, kufur meneh. Jadi akhirnya nopo, akhirnya niki wakanal insanu kafuro. Lho sifat koyok ngeten niki aja sampe dadi sifate wong mukmin. Maknane bener, kadang tiang niku dikei nikmat ora sampe terus kufur, kufur hakiki bukan. Tapi kadang-kadang ngufuri teng nikmat sing wonten, itu jangan. Kan ngeten nggih. Tingkatane kufur itu kan nggih macam-macam. Wonten kufur muka bile iman niki sing dadekno wong langgeng teng neraka. Wonten kufur ngufurine nikmat. Lah wong-wong kafir niki sing dikei nikmat selamat, wawis ngundang-undang teng Allah barang selamat, ngufuri teng kenikmatan mboten purun nyuwijeno teng sinten? Gusti Allah. Ijen ngufuri nikmat juga, tapi yo kufur hakiki. Lah saiki ana wong dikei kenikmatan yo mukmin. Tapi orang gelem nyukuri, niki gak elek sami. Niku namine pun ngufuri teng kenikmatan, tapi kufur mboten kufur muka bile napa iman. Tapi cara elek nggih nemen eleke. Mesti ini kedah kita syukuri. Lah kita niki diparingi nikmat terus-terusan, mboten wonten leren-lerene. Kenikmatan ngeten niki kan disebut teng ayat salah satu. Ora kok kabeh disebut mboten salah satu kenikmatan, gambaran kekufuran, gambaran kenikmatan iki. Rasane jenengan mboten Ibnu Bani mboten ngalami nikmat kaya ngeten, tapi kan kenikmatan lintune kathah. Lah kufure kadang-kadang mboten kufur ngeten, tapi kufur bentuk lain yaitu ngufuri napa ne nikmat. Misale nggih, kita dikai kenikmatan, nikmat meripat. Terus kita damel maksiat, ini kan berarti ngufuri kenikmatan. Kita dikei nikmat tangan, kita damel ngelakoni kemaksiatan, jengene ngufuri nek nikmat tesih kathah contone mboten niki tok. Mulane Imam Ghazali teng ngene bidayah niku nyebutaken kenikmatan pitu atau pinten sing ini merupakan nikmat atau gauto pitu sing merupakan kenikmatan yang luar biasa. Kok kita lakokno atau kita gunakno teng ngene kemaksiatan, ini berarti sangat ngufuri teng ngene kenikmatan. Qala falamma najakum ilal barri a'radtum ay anit tauhid wa kanal insanu kafura. Apa berarti nak kiambake pun selamat mun dugi daratan terus kafir malih, apa berarti selamat saking siksa lintune? Lah niki kadang-kadang kiambake punya anggapan, wah aku selamat kok daratan wis gak gelem nyuwicikno Allah, gak gelem iman meneh. Lah niki diterusno, afa amintum. Ana toh mongko aman sira kabeh. An-nakhsifa ing yen to ngeblesno ingsun bikum kelawan sira kabeh janibal barri. Tablesno janibal barri ing
wonten sing diarani niki mansub ala annahu maf'ul bih, wonten sing diarani dzaraf. Janibal bari ing sisae atau ara-arai daratan ayil ardi tegesi bumi ka koruna kaya korun. Au nursila atau ngutus ingsun alaikum ing atase sira kabeh hasiban ing hasib. Hasib niku nopo? Yani krikil ay narmiyakum bil hasba, tegesim balang ingsun ing sira kabeh bil hasba'i kelawan krikil, bil hasba'i kelawan krikil watu atau nopo kaumi lutin kaya dini kaum Lut, kaumi Nabi Lut. Thumma la tajidu mongko kari-kari orang nemu sira kabeh lakum maring sira kabeh wakilan ing wong sing ngrekso hafizun tegese wong kang ngrekso minhu saking madzukira min ahadil amrain minal amrain tadi napa yaitu al khasf kali irsalul hasib tadi. Am amintum atawa ngrasa aman sira kabeh annu'idakum ing yento balekno sapa ingsun ing sira kabeh fihi ing dalem bahr ayil bahri tegese laut tarotan ing dalem ambalan marrotan tegese ambalan ukhra kang weneh fanursila mongko ngutus ingsun alaikum ing atase sira kabeh qasifan ing angin sing keras minar rihi sangking angin airihan tegese angin syadidatan kang banget sing keras la tamurru kang ora lewat oporeh bisyai'in kelawan suwici-wici illa kosofathu angin mecah oporeh ingsyek angin mecah apala tamurru bisyai'in illa kosofathu fatak siru mongko mecah oporeh fulkakum ing piro-piro prau siro kabeh fayuhrikakum mongko ngermaken sapa Allah ing siro kabeh bima kafartum sebab uli kufur siro kabeh ay bi kufrikum sebab uli kufur siro kabeh summala tajidu mongko kari-kari orang nemu siro kabeh lakum maring sira kabeh alaina ing atase ingsun bihi kelawan sebab ma fa'alna atau kelawan ma fa'alna tabian ing wong sing nuntut atau wong sing nulungi nuntut maknane tabian nasiron tegese wong sing nulungi wa tabian lan wong sing nuntut yutalibuna kang nuntut sapa tabe ing ingsun bima kelawan perkara fa'alna kang agawe ingsun ingma bikum kelawan sira kabeh ngeten nggih bismillahirrahmanirrahim. Terus wong kafir wau ketika mun kepepet mun badhe kerem itu kan donga-donga teng Allah ngeten terus-terus nek pun selamat mun nyampe dugi daratan dekne lali teng Gusti Allah mboten purun iman wis. Lah ngoten niku lho, napa kiambake berarti merasa aman saking azabe Allah sing lintu. Yo bener sakniki wis selamat. Dugi daratan wonten kemungkinan dikek azab lintu diblesna teng bumi. Mergane siksane Allah niki mboten setunggal. Mboten kok ngeremno teng laut tok. Jadi ada kemungkinan juga nanti di blast noting bumi kata ceritanya korun ini tiang kaya nge. Tiang sing terkenal dunia ini kata nampak jadi onen-onen kapan wonten tiang suge kok mau di tiara bakat nyimpen dunia tok penggawaian ini kaya apa jadi ini kaya korun lah korun ini seksanya di blast noting ini bumi gimana ini kutok ono neh kalane mungkin disiksa azab rupa napa niku watu jadi dihantemi watu kaya kaum Nabi Lut lho kaya ngoten dadi ora kok pepeh wis slamet saka laut terus berarti aman-aman wae teng daratan
dikira siksane Allah niki teng laut tok ta? Mboten. Dadi aja kok terus koyo ngoten lho, maksudnya begitu. Saiki bener awakmu niki selamat saka kerem, tapi cupi mbok terusno. Inti gak nyuwijeni Allah, iman nanti diblesno, wa iman dibandemi watu nanti. Wa iman ente gak kapok merasa selamat, wah aku nang laut meneh. Gak mau selamat kok, saiki aku balik nang laut. Tok mriku akhire kare Allah taala dikermakan kali Allah. Allah ngutus angin sing keras langsung dadi no pecah kapale atau perahu ini sampai akhirnya kerem gara-gara kufur. Dadi niki maksudipun wong niku gak kene ngerasa aman saking azabe Allah niku mboten kene. Kadang aman saya niki mboten selamat. Ama saya niki penting satu sing dadi no selamat. Inggih punika nyuwijaken dumateng Allah. Selagi ini tiang boten pura nyuwiji akan Allah, pasti wonten kemungkinan kiambain nompo siksaan niki atau siksaan niki atau siksaan niki. Ini ku maksudipun kaya ngoten. Mulane kunci keselamatan ternyata setunggal inggih peniko nyuwiji akan menyang Allah, dekatkan diri terus menyang Allah subhanahu wa ta'ala. Saking niki jenengan ngertos rahasiane para sahabat. Sahabat ikan jenis Nabi telok ilmu tokangane mboten kathah. Senjatane mboten komplit. Tapi ngadepi musuh-musuh sing sak kathah-kathahe. Senjatane sak komplit-komplite tapi tetap selalu menang. Mergane tauhid lan imane kuat. Imane kuat, oleh ngamalo syariat kuat, oleh napa-napa kuat. Dikumpul jenengan cekli mawon ngantos sak mangke. Nak jenengan purun saestu kuat imane kuat oleh nyekeli syariate pasti tetap jenengan bahagia mboten mungkin mboten. Mboten usah kuatir. Kok lagi masalah daharan. Wong ngadepi musuh sing kaya apa kekuatane mau musuhe kalah. Sahabat menang terus sih lak mboten. Apa meneh kok dalam masalah kanggo mangan kaki sandang pangan kalau memang bener-bener jenengan nyuwici namanya Allah. Jenengan purun bener-bener jalan syariat Allah, purun sholat sing sae, purun jujur ma Allah, purun muamalah sae kali Allah taala. Fa insya Allah, mboten ngiron jenengan napa sangsara pasti sing jenengan rasakan saada fit dunia wal akhirah. Niki kunci nih, niki kunci engkang hakiki, yaitu pasrah teng Gusti Allah. Wa may yatawakkal 'alallahi fahuwa hasbuh. Kala tapi nak mun kufur tauhide kurang nikine kurang lah niki bahaya sekali. Lan masuk tauhid kurang niku yaitu kurang mantep tentang jaminane Allah dalam babagan rezeki. Niki sering kula sampaiaken kangge pekeling kula kiambak kangge pekeling jenengan kadang namine tiyang supe kriyen pun kerungu tapi supe ilang meneh begitu. Lan niku tauhid saestu jenengan kudu yakin kalih janjine Allah. Gusti Allah niki pun janji teng panjenengan wa ma min dabbati fil ardi illa 'alallahi rizquha. Gusti Allah janji kanjeng Nabi nggih nyampaikan janji ini. Gusti Allah teng pinten-pinten ayat ngoten. Lah niki kalau tiang kok tesih ragu kalih janjine Allah, iki syakkun fir rizqi padha karo syakkun fir razik. Syak teng rizqi berarti syak teng zat sing paring napa rezeki. Lah niki bahaya sekali. Polane aja sampai mamang kalih janjine Allah. Penting laksanakaken perintah Allah, tinggal larangane Allah, iman kuataken jenengan pasti dicukupi kalih Allah. Napa-napa hajat jenengan insyaallah dikabulaken kalih Allah. Mergane wong dungane mandi kalih mboteni iku sepiro kadar tauhid menyang Allah, sepiro kadar keyakinane kalih Allah. Nak tiang niku keyakinan tinggi ni Gusti Allah lanting janjiin Allah kok kirang niki dungane ken mandi ge angel ge. Jadi kudu pertama kuat no saestu keyakinan teng Allah niki. Kala summa la tajidu lampun nak jenengan pun dikerem lo diazab kalih Allah mpun wis gak ono. Wong sing iso nuntut teng Gusti Allah mbela sampean itu enggak ada. Nggih nek teng donya wong salah-salah dibela kathah. Tapi nek ampun urusan ngeten entuk siksane Allah sinten sing badhe warno. Panjenengan kudu eling lho nggih. Masyaallah. Nek wong zalim niku tetep bakal yu'akhadz. Bakal yu'aqab
bakal disekso, bakal tetep niki. Niki kan dolim kabeh. Dolime napa wong sedikit nikmat kok ngufuri? Ngufuri nikmat. Qala walakut karramna lan nyektine teman-teman mulya no sapa ingsun. Faddalna tegese utama no ingsun bani Adam ing bani Adam. Bil ilmi kelawan ilmu. Wanut kilan ngucap wa'tidalil khalqi lan cicike kedadian. Masya Allah wa ghairi dhalik lan sa'liani al ilm nutak i'tidalil khalq. Wa minhu lan iku setengah sangi ghair taharatuhum utawi sucine bani Adam ba'dal mauti ing dalam sa'usi mati. Masya Allah, niki salah setunggalipun kenikmatan ingkang luar biasa ingkang dipun paringaken teng bani Adam nggih. Mboten diparingno teng lintune niki. Bani Adam niki dimulyakno tenan kalih Allah Taala. Kemuliaan min haitsul khalaq min haitsul umur al ard ya. Sanging segi kedadiane, sanging segi sifate. Ayo njenengan sakniki saking iktidalul khalqi ana ta makhluke Allah sing bagus kaya Bani Adam? Enggak ada. Njenengan saged ngoco nggih. Njenengan jejeran karo kucing. Gandeng pundi? Gandeng panjenengan. Masyaallah njenengan ningali sapi, ningali wedhus sing wedok-wedok. Pernah njenengan syahwat kali sapi? ayo teman sapi ini rek mboten wonten. Tapi barang jenengan ningali ibu anak-anak, ya Allah, kok ndelok lagi krungu suarane wis komah ya kumu. Niki pun beda pun. Dereng ningali raine, Masya Allah, wong apa-apa iki lho. Lah ya ngaten saestu. Oh, nggih tiyang Jawa jenengan tiyang Jawa roh tiyang Arab, ya Allah, iki wong apa-apa lah ngoten ah. Nggih gak ono kaya Bani Adam gak ada. Kok jenengan wong Jawa roh wong India, Allah, lho kok gitu kan? Mas kabeh. Masya Allah kali Allah delalah niku Masya Allah nak jengene manusia niku luar biasa. Niki dereng Kanjeng Nabi kaya apa bagus e. Lagi roh turunane mawon irunge mun beda nggih. Para habaib para sadah lagi wajahe kok duduhan wis mencorong irung wis mbangir-mbangir sampai disifati bidul wujuhi karimaton ahsabuhum syumul unufi minat tirazil awali ya Allah lho kaya ngoten. Jenengan golek saya ini hayawan napa mawon. Ki kula mboten madakno jelas gak padha nggih. Rangutan, bentung, kethek, sapi, macan gak ana sing kaya wong. Paling bagus tiyang. Niki waqtidalil khalq. Sing dikeki ngucap ngomong niki nggih cuman menu. Sing wonten griyen iso ngucap satu kalimat rong kalimat lak mukjizate Kanjeng Nabi lak ngoten niku mboten kena kita delok kan mukjizat. Niki lho sing biasa ngeten. Sing iso ngomong, sing iso nyampe nonggit tiang tok Bani Adam tok. Masya Allah dimulyak nasa estu. Bila ilmi, ilmu ni luar biasa, otak adik luar biasa. Wongi cilik-cilik, tapi jubi tingali. Hayawan sing gede-gede dikuasai kabeh. Dilebok noteng pun, binatang dicekel ya opo nurut, macan, gajah, dikuasai sedoyo. Ayo jubi njenengan, karo sapi, karo gelut menang di. Tapi sapi jenengan kengkeng narik cikar, kengkeng narik watu, purun nurut kabeh. Jenengan sembelih nurut. Masya Allah, betul nonton. Gitu kok sana lagi pada penyakitan terus si sapi nggih. Kena penyakit kayak corona terus si genti. Muka-muka wangi gak wangi nggih. Niki repot sana lagi penyakitnya bitu-bitu sana genti sapi. Apa nama ini pun? PKM. Mbah kuku macan bobo. Cangkem kena kabeh wallah alam Allah masyfina jami'an ya rab. Jadi walhasil intine menusuh niki digawe kali Gusti Allah ganti keadaan istimewa secara surah paling istimewa nggih mboten iso ngucap iso mikir iso nggih sing ngotak ndamel ngeten wong sedaya lho nggih padahal wong ini kan karo gajah gede gajah nggih sedaya ampun lha niki jenenge walakut karramna bani Adam. Lan antike jenengan teliti hayawan-hayawan lintu nak mangan iki langsung mboten ngangge tangan. Tapi ngangge napa? Cangkem langsung cangkeme.
Jadi sapi dicombor langsung mangan, suket langsung. Tapi nak tiang mboten, ngangge tangan. Jadi tangane diumbah dhisik, pakanane nak tiang dimasak dhisik. Jadi niku tiang. Lah saiki sampean ngomong, lho kethek. Nak mangan kok ganggu ngene? Itu bukan tangan ya, akhi, tapi sikil itu. Kotor kabeh niku sih. Jadi kotor kabeh terus digawe mangan, lak ngoten ha. Iku sikil digen racak ngeten, nak kethek. Kethek kan kadung sedoyo. Tangan apa? Sikil iki. Kanane, kirine, isih nyaplok pisan. Mulane ana wong tamak, oh jong kok koyo kethek awakmu dadi. Kuwabe melu mangan kabeh. Lah niki mboten sakit kados tiyang, tapi tiyang niki nak mangan ngangge tangan dibelintune mboten wonten. Napa saiki hayawan sing ngangge kuwi. Masyaallah. Dadi luar biasa keistimewaane manusa walakut karomna bani Adam. Lan malih keistimewaane termasuk inggih punika setelah kepundhut dihukumi suci. Wa minhu taharatuhum ba'dal maut. Macan mati najis, wedhus mati najis. Tapi kalau manusia mboten najis. Lan iki digawe dalil kados teng Fathul Muin termasuk dalile sucine Bani Adam setelah mati inggih punika dawuh walaqad karramna Bani Adam. Wa min muqtadha takrim annahu yuhkamu bi taharati mautahum. Dihukumi suci badange Bani Adam. Jadi wong mati walaupun mboten disucikne niki napa suci. Mulane mayit niku kena dilebokno teng masjid mergane gambake niki suci. Niki keistimewaane. Tesih kathah sanget kenikmatan-kenikmatane Bani Adam sing kita niki mboten saged kecuali nyukuri tok. Nah kenikmatan niki jenengan syukuri, mungkin jenengan sakit ngelanjutaken ngerasaken kenikmatan mahu azam wa ajallu min hadhi nikmat ad-dunyawiyah. Niki jenengan sakit langsung ngelanjutaken kenikmatan yang luar biasa. Misalnya ngeten. Jenengan saniki urip teng donya, nyukuri kenikmatan niki. Jenengan syukuri sedoyo, jenengan syukuri sedoyo. Niki mungkin saken rusakan mlebu teng surga. Lah niki kenikmatan sing abadi sing langgeng. Jadi kantun jenengan ya nopo? Purun nopo mboten? Nglanggengno kenikmatan niki. Polane istilah kenikmatan itu kalau kepengin abadi, kalau kepengin langgeng syukurono sing ana. Aja nampe ngresula, aja nampe sambat. Kapan ana perkara-perkara sing ketok ya pendadekno sambat iku eling-eling. Kenikmatane Allah lebih kathah daripada perkara sing ape dadekno sambat. Paham nggih? Nggih saestu. Mulane syukurono syukurono kelawan taat dumateng Allah, kersane jenengan sakit ngrasakaken kenikmatan sing boten kena disifati. Fiha mala ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar, yaitu surgane Allah Subhanahu wa taala niki pol puncake kenikmatan kita mriki. Niki sedaya teng donya niki conto kedik-kedik. Lagi contone mon-mon kaya ngeten enake. Jenengan teng donya dikek kenikmatan gak tau sakit nggih. Loros gak tau niki enak mangan enak terus duit gak tau kentekan. Anak nurut-nurut, bojo nurut. Masya Allah luar biasa sudah. Lah nanti diterusno teng ini surga mboten kena jenengan sifati. Lah mulane mugi-mugi kenikmatane Allah niki terus diparingaken teng kita sedaya nggih. Dugi mriki kriyen wallah alam kula mboten batas sehat sih. Dugi walakot karomna mungkin diulangi lagi nggih. Wallahu taala alam. Wis adzan jam insyaallah.